Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikul Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wewayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho lho kusik kusik kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora, ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggah tak ayoni pukulun. Loro tenan iki. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhek ngantem aku plak-plek plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dada ning kok kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis modar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kaijayan mati tenan nang kene aku, anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati, terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo gong kok bingung? Ngopo-ngopo bingung. Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok. Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ha nek aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji, keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Heeh. Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena, wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngrucut aja diundang Antasena. Wah, undang Ponija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to nek nganti ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa, ora ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho, ayo ketokno kasudebianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati jare aku. Ngono mati aku. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo, sambat kowe. Ayo adu gares. Oh, jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wih, dalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra, tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku, aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru ora iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah sewantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata ndi dewane tunggale regane ayo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. "Ha, sapa kowe?" "Bathara Brahma." "Bathara Brahma iki sapa?" "Dewaning geni." "Dewaning geni?" "Ya, ora cedhak-cedhak pom bensin lho." "Ora." "Kobong kok pom bensin?" "Ora, ora." "Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo?" "Nundung karo kowe." "Nundung karo aku?" "Dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo, aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu." Wah! Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti eneng sing lali kowe. Sik sik sik. Ora e? Ana, mesti eneng sing lali, nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa, bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat Gong, mati dereng aku e. Wah. Wih, ladalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dereng aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ah, ah. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis ya, Gong, aku tak mlebu ya. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kae wis. Yo. Yo. Ing titi prani manganak anung paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong. Gong, nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah, lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu-metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma. Mirang-mirangke Bathara Brahma. "Ih Bagong, aku mentala karo kowe. Tibani daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja diundang Bathara Brahma keparat." Gleleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, wah, wah, waduh, waduh. Wah, lha Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bul wah cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh, kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Wah, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sor dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang warudayang pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lah kok dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon, Di. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Bathara Guru mlayu Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojoki kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan ngojo-ojoki ning kaya ming mbombong kula. Ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku kok metu saka awak kula? Ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Guru ya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kura utawi sak para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Dik. Monggo Kakang.